Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Belambiangan yo. Dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Saya dhuwur. Kelas pira to, Nduk, saiki wis, Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya? Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi Cahyo? Teng pundi mawon? Pundi mawon? Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek nang isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek nang pedalangan kok tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe, Nduk, ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat nggo cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Mbak. Iya, ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa iki jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo, sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh nggih nggih. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih ta sik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Terus tenan. Kula dadi dalange. Dalang. Ayo. Oke, nggih. Aku malah seneng. Ya coba kaya apa. Ayo pergi. Dalang tekan pergi ora. Loh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Niki kan iso ora ngangge cantelan mic kok semak tablet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong salam. Kan damel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Nggih, wah, alon-alon kan. Lah wong wedok pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Ngeleki, Pak. Golek apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Sama. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok omong kae. Ngomong. Heeh, ndang. Carane nyekel cempala iku, Pak? Hah? Iki lah anek lengkae neng kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh. Mulai pengalaman iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak. Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, jajal ya apa. Ndodok riyen, Pak. Heeh no. Dok.
Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhe ne pokoke. Ya suluk apa arepe kukus sing dupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara lho, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang kara-kara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salidri. Ya. Bumi langit ganjang ganjing. Para bekang kang pratala. Lindu ping pitu sahari. Amap kang jalan idi. Pati ambantusi. Serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang Katrajangkang goro-goro. gara-gara. Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to, ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, Niku iya, kan iya. sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Dah, namine emang Pak Degleng Gondo Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja. Pak Gondo Supono alias Degleng ngono, nggih. Ngono ya omong. Petruk ya omong karo Petruke Gareng. pundi niki Petruk? Heh? Iki Petruk Gareng Bagong. Kudu iki menduan iki gedang goreng ayo. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya ya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng? Nah, ya. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Wah. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah. Ugi Cahya Kuntadi. Hei. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak, ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ya aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Lha apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg ngerti ora. Sing tukang ngedeg nih Bu Kesi kuwi lah kira. Ngetekne napa, Pak? Ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, yo. Terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah, Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora Niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Jan bocah merojol kok ngendi iki barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah, Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, nake. Niki enten yatra dap enten Kae. titipan yatra. kuwi ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niki. Niku dinapakne? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu, Lek alus sih lungguh. tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono ijan lho. Suwira ketemu mangan ngalem yo njaluk kon dulang. Jan koyo cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Ah, temani. kuwi.
Matur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Niki misalkan kula Mas Petro duete kali sinden kondang niken salindri pareng Mas Gareng. Niken salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon jineman Mangkupurel nggih. Weh, Aku tak kok sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo Bu. Bawa. Kula pengen ngerti swantene jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira sinden bisu. Wow. Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh iya, Bu. Heeh. Bu Bugar. kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet, kalih Bugong. Nggih. Niki bawi, Nggih, bawi. damel bawi. Nggih, bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request Mirengake, Banyuwangi. nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yo, sindek nih bawa ngombe kopi. Enak men. Pakane akeh ya, Pak. Oh iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan. Heeh, engko turah akeh tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangan yo. dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprabuan tertenal pas iki. Ngebanter kayak presiden. Kupingku nganti nging ngono lho. Ayo. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung mlakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nyun Nggih, sewu. Lah niki semangat ta, semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Ya. Ayo Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. Hehehe, kok asu arane suarane. Mboten damel as suarane. Duet nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng Sik Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Mbak? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyahene iki wis to, bebas. Oke. Hmm. Iki tambah-tambahan, Ibu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh nggih, mboten napa. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa Bu? Nuswantara iso ke anu Gareng langsung vertigo. Semangat. Dahange kusuk. Lanjut. Bianyu wah
Oh, dalange celutak ora. Gareng areng nguyuhi dalang. Ayo. Pak Tuling kok diuyuhi ora entuk. Pak Tuling kok diuyuhi. Nggih. Lar lan kedah ala sangkar. Ayo Mas. Hei lar lan kedah ala sangkar. Nake-nake dia. Wah, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los Pak, los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to Gong, tangiyo Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagian. Pilek. Bagonge separuh sumbing. Mas Bagong mak ning jenggleng. Apa nek? Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemakna nyo. Ya. Ayo muluk nih. Ayo. Iyo. Wen Nyui. aku nek nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke kok nyang Nyemang ngono. Wis Nyemang yang apik Banyuwangen ngono. Lah ya kuwi sumbing jejer Ngamartana piye lho kaya. Adikku ni ngono wae opo. Niki nyanyinya nggih mineng. Ora nganggo. Hang kaliwat belambiangan hei belambangan Bagong enak-enak belambiangan ger mumbul Gong Entalok. Lihat. Ya, mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Ayo. kok malih mari mboten mineng. Iki iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tekno. Oh, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Piye monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan Nyak non ora teng rusak lagu ngono kuwi. Ayo. lho ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Kumyalareng Taman Sari Nuswantara pelanggan kumalari Taman Sari Nuswantara pelanggan kumalari Taman Sari Nuswantara pelanggan susah senake ya ben takon Espira-bira jaman loro
Ki Cahya. Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus Adik gantian. Oh, ngoten. Ngono. Oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cakno. Cakno. Gelalit napa gerajakan? Gerajakan. Oke. Gerajakan. Nantang deh. Nonton. Ayo. Ya. Oke. Yuk. Gerajakan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lan wadon hanekani ngilangaken susahe ati Longgoring pasiran sembyuran Hambi mangan salonjoran lalawatyon biaran gandeng tangan ring pinggiran pinggir pasisir gerajakan bisik-bisik semayanan magri janji hari barang sir-siran di kendangan gandeng asih yang nyobain Hey, ayo. Nosimiken. Woi. Gerajakan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon sing nekani ngilagaken susahe ati Niken Sawitri longgoring pasiran semburan karedowan hambi mangan salonjoran lan wadon ugar-ugaran
pikiran digadangan kondisi yang Waduh, luar biasa. Aja lenggak sik terakhir. Ya. Ya ditambahi loro Winong karo Mbak Birgita Ayu coba kaya apa? Papatke no. Ya, Karyane Ki Gedhuk Siswantara. Gider Sumilir. Ayo, Berempat merah-merah jambu. Ayo, kayak apa? Ponorogo, Tulungagung, Kediri. Ayo. Yo, diaturake yo. Nggih. Gider Sumilir yo to, nggih tutupan dados. asik iya obah kendok Para subscriber Kunta Channel, terima kasih bergabung sampai pagi hari ini.
Luar biasa, terima kasih, terima Nggih, kasih. Terima kasih, Pak. Nggih, matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Nggih, Niken, Mas, Mbak sami-sami. Winong, Mbak Birgita. Sok sowan nganjuk neh insyaallah tanggal 17 terus. Ya, bintang tamu insyaallah Niken Salindri neh 17 November. Ora, Desember. Ora. Lah Januari. Neng Pandian ngundang nganjuk